karo kowe yo ma. Pengen gue nih yo ma.
Mama selang dewek, mama diserang diserang mimi aja, koninya kedik, sing dijaluk ngajalali, ngajalali selawase ajalali, ngajalali karo kulane. Rokulane sabrangle sapatoya masa set sing paling ora la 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 srek papae larase kedinginane bos sambulan de bos jaya sajali selawase nandur orang pilaman dirunjang mangsa urunga mas Asep dirunjang mangsa urunga alon alon keranginan bagian alon bagian alon asraja kedinginan. Karena kedi, mama jisarman, mama jisarmin, mama jisarmin, minangkane, minangkase sepuh gadil dewe, alon alon, ranginan bagian alon, asar aja kedinginan. Alon alon, alon alon, karanginan. Laras dewek minangkane bos sampulan dewek sing bayari sing bayari mamai aira minangkane minangkane bos budi asih dari Jakarta lalalalalala maturaken matur kasuh. Jalali sarang masa sepeding mama di sarmin sarang mimi aja karwane sepuh gadel dewe naka sesepuh gadel dewe sarang mamai Anton mimai mamai Gusti makanya tangguran pinyulaman dirunjang mangsa urunge dirunjang papai kiani papai kiani papai kiani direku emang jareku sayang gineman mak gineman katone mane. Mas Asep, Mas Asep, Mas Asep,
Selawase, sering kena jenis keding minangkani, minang